Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai pada juz ke-7 surat Al-Maidah yang ke-108 ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika adna وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ
تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبارئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموت بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر غيرهم أو غيرهم أو سانجين لياني أهل دينه إنفاقوا دلمن كسبن سبا محتضر Bapak dalam kesuara muhtadir hu'ing gairihim hu'ing ahli dinihim isafarin krono lungo wanawinan sepadani isafarin ini tabah mengkulamun mamang sopa alwaro satu birabro ahli waris bihima inggal isnaini padahamu mongko dakwa sopa fa'ad'amu dakwa sopa Al-warathah annahuma ing satuna itnaini iku khana cidra sapa isnaini bi akhdi sayin kelawan ngarap suwi-suwi au daf'ihi utawa muwehake apa sayin jadi intinya orang yang wasiat ya kepada seorang pengacara atau sebagai kuasa hukum itu harus benar-benar memilih pengacara ataupun kuasa hukum ini yang kuasa hukum wasiat itu harus orang yang benar-benar kredibel ya, bisa dipercaya jangan sampai yaitu khana melakukan suatu makanya di sini apa saksi atau kalau bisa ya kuasa hukum atau pengacara ini dua ya. Kalau andai kata yang satu ini berhalangan atau meninggal yang satu masih ada. Apabila satu ini berkhianat, ya yang satu itu masih ada kebenarannya. Ila salasin maring wong suwi-suwi kang weneh ya man kang nyipta sapa isna ini annal mayyita ing setune mayit iku auso awe wasiat sapa mayit lahu maring salasin Iklan sein fal ya khalifah mongko supoto sapa Israil. Ila akhirihi maring kandane isnin. Pen utria mongko lamun denting ali apa ala imarati tagdi biha takwa kang takwa goroi tetengere goroi isnaini adanya mongko ngaku-ngaku sapa isna ini dhewean ing aweh
Davian ing awel lahu maring sahsin alapa mongko sumpah sapa akrabul warasati kang luwe parek-pareke pira-pira anak pira-pira ahli waris ala kidbi ing atase goroe isna ana kidbi ing atase goroe isna ini ustadz akolan temen wasit ya imalan temeni barang ada au kang dakwo sopo warosahu ingma alhamdulillah hukum ingku sabitin tetap fil was wa fil waso ya ini ing dalam wongkang den wasiati loro iku mansukun den salini fi syahida ini ing dalam saksi loro wakadalan kaya mengkono-mengkono mansukun fi syahida ini wajatilu tapi saksine jahatatu gairi ahli milati saksine liane ahli agama iku mansukotan den salini baik tibaru sholatil asr utawi nembungake sholat asar iklu taghalidi karena paeda ngebotake wataksisil khalfilan wataksisil khalafilan ternento ake supoto bil ayat ing dalam ayat di isna ini kelawan wong loro akrabil warasati sanging luwe parke pira-pira ahli waris iku li khususil waqiati maring tentertentune masalah kang tumiba alati rupane masalah kang tumiba nazalat kang temurun apa alwaqiah utawa ayat ya ayyuhalladzina laha karana alwaqiah wa hiya utawi alwaqiah iku ma perkara wa kang riwayatake hu ing masabal bukhari imam bukhari riwayatake suatu kisah ana rajulan ing sedene wong lanang min bani sahmin sanging wong bani sahmin iku kharaja metu sapa rajulun ma tamim ad-dari sartani kiai tamim ad-dari wa adiye ibni badak lan kiai adiyin ibni badak wa ma kaya utawi tamim lan adi iku nasraniyani wong lanang loro kang bangsa agama nasrani pemata mongko mati sapa ngasuhemiu wong lanang bangsa Suhem di ardin kelawan bumi laisa kang ora ana biya ing dal martin latihan mas latihan nek cili-cili iku nek iso manani ngarokati arang ngarokati gawe kode-kode singkatan sing cili-cili cili-cili di ardin kelawan bumi laisa kang ora ana iku biya ing dal martin sapa musliman wong Islam alama qadam mongos masane teko sapa Nasraniyani di terkati kelawan gawa tinggalane rajulun faqidu mongko kelangan sapa rasah jaman ing wadah min fiddatin sang perak mukhawasan kang din brongsong utawa din lapis bidhati kelangan emas baru via mongko din laporake lan nabi man kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazirat mengatakan apa ayat ya ayyuhalladzina amanu fa ahlafa mongko fa ahlafa mongko alaba mongko sumpah mongko nyumpah sapa kanjeng Nabi huma ing tamim adari lan adiyin bin badak mau cita mongko nuden temu apa aljam wero wadah pokoke mongko ngucap sapa wong kang kagungan aljam ibta'anna tuku ibta'anna tuku sapa ingsun hu ing aljamin tamimin sangi tamim adari wadil na'an dipanazat mongka terma balanya tuaya tasan ya tikang kapeng gidi fakwa mamu kejumun sapa rajulani mongana loro bin awliya isya
sami ji sami berapa ahli waris lanang kang bungsu sami palapa mongkau sombal supoto sebab kulon mafiri wate tirmi kang berapa kata imam tirmi di fakoma mongkau fakomang mongkau cumeneng sebab Umar ibnu Has Umar ibnu Has waro cumen mongkanan khoru kang weneh minum sami aulia palapa mongkau supoto sebab Umar lan rojulun akhara akrobe engguwe parek ilaihi maring rajulun min bani sahmin rajulun min bani sahmin engguwe amarida mongkola rasoba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa halifa mongko subata sapa kulun. Wa fi riwayat Tirmidzi fa qama mongko jumene sapa Umar ibn As wa rajulun akhara lan wong lanang kang ngene minum sae aulia fa ala ba mongko sumba sapa Umar lan rajulun akhara wa kana ono sapa wa kana ono sapa kullum minhuma tulis kullum minhuma kullum minhuma iku akara bule parek ilahi maring rajulun min bani Hasyim wa fi riwayatan kitab yang dalam riwayat suci fa marada mengkolara sapa fa marada mengkolara sapa rajulun kau samong kawe isara sapa rajulun ilaihima maring tamim adari atau rajula ini bener ya wa amaran perintah sapa siuran ini gono, kau semua kawe kawe wasiat ni, kau semua kawe wasiat sopo, wasiat sopo rajulun rajulun, rajulan mimbani mimbani apa sahmin, ilaihi ma maring tamim adharian adin bin badak amaran perintah sapa rajulun min bani sahmin rajulun min bani sahmin ayu baliwa yang tanah kaake sapa tamim adharilan adi bin badak itu rajulun ini karena jarat mengkot temurun apa alayatu amaran perintah sapa rajulun min bani imbani samin huma ing rajulani niku bener nggih ayo bali kaya tanah kake sapa rajulani maing perkara taroka kang ninggal sapa ahli ahline rajulun min amin bani min bani imbani samin kala mamata mongkas mongsa mati sapa rajulun iku akhoda mongko ngalap sapa nasrani loro mau tawa tamim adharan adin bin badak tamim adharan ila aliyaman alin rajulun main perkara bahagia kangkari apa ma zalika temen kormono hukum al hukmu tegesi hukum al mazmur kang din tutur min radil yamini sangking bali ake supoto al warasat ingatasi bila buru aliwasa isiku adena luwe parek akrobu luwe marek
ila ayu ya tu maring arep yento nekani su, apa suhud e pira-pira saksi awil asfiyai utawa pira-pira kang tampa wasiat bisa hadati kelawan dadi saksi ala wajah yang ngatasi dalan benri sahadah ala di rupanya dalan benri tahmilu kang nanggung sapa suhud haing sahadah ini wajah takribin sangin tanpa ngawai sahadah wala khianat wala khianat au tawa au akrabu tawa lu parak ila ayya khafu temarum yang tawa di sapa suhud anturadda ingin tawa dan bariake apa aimanun pira-pira sumpah supoto bada aimani dalam pira-pira supatani asud alwarata tingatati pira-pira ahli walis almudda'ina pira-pira kang dakwa kabebah rifuna muka supoto sopo waris ala khianati mengatasi cidroni asuhud wakit bilan gore suhud payah tadiku namun kekawala-wala sopo suhud payah kuramulan lan nempoi sapa suhud fala ya gadibu mongko fala fala mongko rabi ya gadibu oleh guru ake sapa suhud wastakulan bodo betio sapa sirakabi Allah yang Allah kita rekil kianati kelawan ninggal cidra wal kandibilan guru wasmaulan ngurwana sapa sirakabi yang berkorotu maruna kang din perintah sapa sirakabi biklan ma sima kabulin kelawan kerumun terima wallahu ta'ala bisa kulayah diuran udhwake sapa Allah alqauma ing qaum alfasikin pira-pira kang fasik-fasik kabeh pira-pira kaum kang fasik-fasik kabeh al kharijin pira-pira kang metu antu ati sing taat Allah ila sabil khairi maring dalane bagus udhkur yauma ila ma'a